Kesi. Lho, Kesi sampun. Sampun mau. Aku sekali tempo aku pengen nostalgia karo bojomu lho jane. Iki tenanan apa guyon? Ya ora lho iki Tenan pengen apa ora nostalgiane? Iki cilikane iki sing ngomong aku iki. Ah iya. Lho ki kowe ngerti tegese Sukesi? Ora ngerti aku bojone malah ra roh. Lho. Lek cara nuwun sewu sastra Jawa lho, Suki luweh, Kesi iki disawang. Disawang sarwa linuweh ngono kuwi. Lho iya. Ning artine sejatine Sukes iki Suki sukses mendampingi hidup Ki Cahya Kuntadi. Wah iya, terima kasih. Kek. Lho iki lho. Keri lan orane Cahya Kuntadi gumantung Sukesi. Wah, dia. Keri dhewe siap dimaru. Piye Bu Kesi kuwi? Leres sanget dados Pakde Garing menika senior ingkang sanget tresnani kalih para seniman-seniman nalika kula tasih alit. Iki contonipun menawi kula riyen nderekaken suwargi Pak Entus Susmono iki saking Bandara Jakarta. Heeh, iki lho. Kula kalih Pakde Garing niku teng bandara dituntun, maksudnya niku digonceng kok ndak ilang. Ayo nduk ning bandara aku tak jajake. Mongko ning bandara iki larang banget. Padha karo aku to wingi ning mall sampe yo tak tuntun tak gonceng tanganmu. Heeh. Lek ora kak gonceng njuk kuwi apa-apa Dek malah. Kok bojomu sinden apa maling? Ora. Oh, njupuk apa-apa dheweke yo iso ngukur. Lah iya. Mongko wis. Ning saestu Pakde jenengan ngendikan wau leres. Ngaturaken panuwing tanpa upami, ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng para kadang-kadang seniman, para pepundhen seniman mbok menawi wonten ingkang kepareng nusul kula wonten ing Reja Agung mriki, wabil khusus menika adi kula lanang Mas Wijasena Yuli Nugroho. Wah diderekake karo piyayi saka Kediri. Wah kan piyayi sing semu, piyayi sing jos. Wis pokoke mumpuni. Piyayi kaya ngono apa-apa kok jos. Mas Jindung. Nah, nggih sembah nuwun. Walang kekek Mas, yo.
Men kula mboten ijen kancane kalian Mas Gareng. Ayo. Walang kekek dipun aturaken. Mangga. Dedos. Oh. Monggo Mandi Gareng. Wong pakeliran mawon wonten padatipun wong joget ya ana padate. Padat karya iki. Ha iya. Ayo wong ya iki sing jenenge bocah ngerti karo wong tuwa ngene iki. Tegese Cukup dua kembangan. Ha nggih. Lho apa-apa kuwi ndelok situasi lan kondisi, Mas. Nggih, leres Mas Gareng, leres nggih. Ning iki bengi iki sangat istimewa bola-bali tak aturke ndi nyambut gawe ning tlatah Jawa Timur khususé Madiun. Nggih. Wis materi entuk, senenge ngati ya entuk. Nggih. Dados seniman niku bidhal makarya niku mboten mligi pados arta nggih Mas Gareng nggih. Betul. Nggih. Dadi ya mula kae di rikala pandemi. Ora perkara ora ana jobe sing marake stres. Sing marake stres iki perkarane panggung wayang kulit ora ana kuwi sing marake berat. Heeh, Mas. Ngono. Napa 2 taun jaman semono. 2 taun lha upama perkara duit ki ngedol apa-apa iso. Yen ana sing didol. Iya, heeh. Niki matur nuwun niki dipun timbali nadyan jedah utawa spasine adoh ning wis tetep disyukuri. Nggih. Ya kaya piyai-piyai PG Rejo Agung kene iki malam hari ini juga bersyukur. Leres. Jare ngendikane para winase sapa sing seneng bersyukur akan dilipat gandakan kenikmatannya. Nggih. Mbok menawa bar iki terus engko prestasine Rejo Agung saya ngrembaka, hasile saya apik, petanine saya makmur. Nggih. Tur nyatanipun menawi penghasilanipun PG Rejo Agung menika meningkat terus. Niki ingkang bejo mboten namung seniman tok lho, klebu kanca-kanca bakul ingkang sami dagang wonten ing Jawi. Lan ugi kanca-kanca penggemar wayang, tukang parkir, nyatane kabeh entuk daya saka PG Rejo Agung anggenipun tasyakuran kados sing ratri menika Mas Gareng. Betul, ning ya perlu diingat bahwasanya setiap manusia rezekine ora padha. Leres. Ingat manusia hidup di dunia ibaratnya seperti pohon. Tegese pohon. Pohon itu punya dahan dan ranting yang masing-masing ranting punya daun tidak sama jumlahnya. Itu menandakan bahwa hidup di dunia itu rezekinya juga tidak bisa sama. Leres. Tapi ingat, walaupun daunnya berbeda, kita akarnya dan batangnya tetap satu pohon. Oh iya, nggih. Leres. Nggih. Iki wancine metu ngene iki aku. Dadi yen nun sewu yen nggih gara-gara malah ilmu-ilmu sepuh ingkang medal Mas Gareng nggih. Nggih. Lah, iki apa sebabe beliau-beliau isih jenjem anggone mirsani? Karena merasa memiliki. Kayak ono kata-kata bijak. Kalau tidak suka jangan dilihat. Kalau tidak memahami jangan menghakimi. Kalau tidak memiliki jangan membenci. Karena beliau merasa memiliki, maka ya mencintai. Wah, nggih. Kata mutiara niku jenenge. Iki ora mutiara, iki sagu iki. Malah sagu. Tegese niki kata-kata bijak. Sing sosok dengan kata-kata seperti itu bisa membangkitkan semangat untuk kita menjadi lebih baik. Ngoten niku Mas Gareng. Ya wong aku ki ya ndelok nganu Mas,
apa-apa ki beradaptasi dengan usia. Usia saya aku kudune wis mikir tekan semono. Mergo aku sudah siap-siap untuk nantinya saya pulang dengan bekal atau membawa apa-apa. Kayak sing wong sing kujur. Wong sing kujur kuwi ora mikir sok nggawa apa. Kayak ono kata-kata sing apik, Mas. Nggih. Jangan takut kita besok jadi apa. Jangan takut kita besok makan apa. Tapi takutlah bila maut menjemput kita, tapi kita belum membawa apa-apa. Iki kudu dipahami mergo maut utawa kematian itu ibarat hujan turun ke bumi. Hujan turun ke bumi tanpa melihat kita sudah siap payung apa belum. Nggih, nggih. Dadi mongko mati niku lek saka huruf MATI. Betul. Yen pancen piyai cerdas MATI niku tegese piye? Iki utak-atik gathuk miturut penemuku. Nggih. Upama salah ya nyuwun pangapura. Nggih. MATIM. Manusia semua akan mengalami karena itu takdir tidak bisa dihindari. Betul. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih jangka panjang. Nggih. T ki sing wajib dicatat. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Ki, yo Mergo rahasia ilahi. Iki inilah rahasia ilahi. Nadyan isih nom, yo kita harus beribadah, berbuat baik supaya bisa kanggo sangu sewaktu-waktu kalau ditimbali ngarsaning Gusti. Sing marai larang iki bangsa kaya ngene iki. Pancen mletik nun sewu pamikire Mas Gareng. Ora lah kowe arep muni mletik matane kok. Ora ya, aku ngrumasani cah enom ora arepe murang tata karo Piyai Sepuh kok. Lho wong ya ora iki jenenge ora pinter-pinter ning wong-wong jare iki ora ketang saktrap, wong ki ngelmune kudu ana undak-undakane. Nggih, nggih. Ngono, dadi iso ya kembali lagi tukar kawruh adu pengalaman sharing cara tembunge saiki. Leres. Ngono. Sampeyan kula golekne kanca ya karo napa niku nuwun sewu kalih greneng-greneng nggih kalih nembang sawetawis. Emoh aku yang ngerasan-rasan moh aku. Masya Allah, tegese aku karo sampeyan niki lho jagongan kepenak ngeten niki lho maksude. Jagongan kopine ndi? Ayo. Jare gathokane jane ya sapa-sapa ki jagongan. Badhe ngaturaken. Lho, kesi sampun. Sampun wau. Aku sekali tempo aku pengen nostalgia karo bojomu lho jane. Iki tenanan apa guyon? Ya ora lho iki Tenan pengen apa ora nostalgia. Iki cilikane iki sing ngomong aku iki. Ah iya. Lho ki kowe ngerti tegese sukesi? Ora ngerti aku bojone malah ra roh. Lho. Lek cara nuwun sewu sastra Jawa lho, suki luweh, kesi iki disawang sarwa linuweh ngono kuwi. Lho iya. Ning artine sejatine sukses iki sukses mendampingi hidup Ki Cahya Kuntadi. Wah iya, terima kasih. Kek. Lho ki lho. Keri lan orane Cahya Kuntadi gumantung sukesi. Wah iya. Keri dhewe siap dimaru. Piye Bu Kesi kuwi? Kok bener iki kandhane Mas. Sik to, apa kowe aja seneng-seneng. Lah ngapa? Siap yen dimaru, siap deplok kowe. Aja aku wis nyebut apa. Aja lho iki tenan lho. Ingat dibalik kesuksesan seorang suami, dibaliknya ada seorang istri yang hebat. Wah iya nggih. Iki ngangel lho golek wong ngene iki. Sak donya ya mung siji kuwi. Wong iki mbok aku wani totoan lho. Sindan sakmene iki sing galak dhewe iki mesti. Sampeyan nek rong akrab, apa ngerti akrabe galake karo lucune, akeh lucune. Tenan. Wingi jemuah to. Sik mau ya jemuah ya. Aku jemuahan, dhek iki layah-layah karo dolanan HP. Aku ora nggo dhuwit to sirku tak nggih ngamal. Bu Kesi aku nyuwun dhuwit 50. Dilung ning 5.000 malah. Lho. 50.
Jare 5.050 Bu Kesi. Hah? Ya ampun, ya siki eneke 5.000 nang kono lek manak ngono jare. Mosok infak kok manak lho jare iku. Ya ora ya aja nganu, aja gegem-gegem karo wong lanang ya. Aja wong lanang ki sok-sok dilungi dhuwit sing rada punjul. Dheweke lah ya butuh royal. Dadi sik to royal kok hae-hae Lah umume royal ki nakal lho. Lah kuwi wong sing kulino negatif. Royal ki intine kesenengan-kesenengan ki apa mesti negatif? Upamane Jajan. Jajan utawa paling tidak royal udut. Oh iya. Aja pikirane negatif, wong anggar pikirane negatif mergo kulino tumindak negatif. Ah iya. Sik ora Bu Kesi. Jenengan riyen nggih kerep to bareng kali Pak Gareng nalika dados bintang tamu. Leres sangat Lho, dados Pak De Gareng menika senior ingkang sanget tresnani kalih para seniman-seniman nalika kula tasih alit. iki ngerti. Contonipun Iki. menawi kula riyen nderekaken suwargi Pak Entus Susmono Iki. saking Bandara Jakarta. Sik to. Hah? Heeh, iki lho. Kula kalih Pak De Gareng niku teng bandara dituntun, maksudnya niku digonceng kok ndak ilang. Ayo nduk ning bandara aku tak jajake. Mongko ning bandara iki larang banget. Padha karo aku to wingi ning mall sampe yo tak tuntun tak gonceng tanganmu. Heeh. Lek ora kak gonceng njuk kuwi apa-apa Dek malah. Kusik bojomu sinden apa maling? Ora. Oh, aku njupuk apa-apa dheweke yo iso ngukur. Lah iya. Mongko wis Ning saestu Pak De, jenengan ngendikan wau leres. Maka dari itu di balik kesuksesan seorang laki-laki ada seorang wanita yang hebat di belakangnya. betul. Mulane dadi wong lanang kuwi, Pak. Sampean kudu nganu lho, Pak. Apa jenenge? Apa? Kudu memegang dua kata kunci. Yang pertama, muliakanlah ibumu. Yang kedua, muliakanlah istrimu. Iki omong dhewe lho, aku ora ngajari lho. Lho pancen ku yo dosen omongane apik ya lumrah. Lah iya. Mula tak omongi lek eneng sinden sing ayu, ora usah jarak-jarak. Betul. Lek jarak-jarak berarti sampean ora memuliakan istrimu. Ngerti? Wingi njaluk nomor HP-ne Presiden Ayu. Sapa Pak De? Bojomu njaluk nomor Njaluk nomor HP. sapa? Nomor HP-ne Presiden Ayu. Sapa? Wong Sapa? Aja kok aku kowe yo wedi no heeh. Jebule yo galak tenan ya. Iya. Lagi dikono kowe wis meletus. Iya. Ora yen yoyok ki anu aku ngerti kok. Njaba jerone yoyok ngerti. Lho kuwi lho. Upama nakal ya pas lunga karo aku lho. Salah. Aku seneng tandane tresno. Nggih. Bojo ki ora cemburu, ora curiga, berarti culculan ora tresno. Betul. Weh, sugeng ejeng Mas. Nggih, saking pundi? Oh, manek Kak. Nggih. Langgam Mliwis Putih coba mumpung ketemu karo gendut Diajeng Chandra Mulya. Oh, lha iya, heeh. Terus ya sing apal paseh temenanan ya si Chandra Mulya Iya iki suwe ra tau pethok bocah iki. Ini ditenggani garwane niku Ndi? seniman hebat. Ndi bojomu ndi, Dok? Nggih. Wis rasa ngerti. Wis rasa ngerti. Ora jare kowe meteng neh. Hah? Amin. Lho, Pangestune nggih Pak De. Iya tak pengestoni. Heeh. Ya. Nyuwun pangapunten. Apa? Jenengan niki wau mriki iki ngagem celak oli napa-napa kok blobor kabeh rumah satu. Ini tandanya orang yang bekerja secara totalitas. Dadi ora mawas apa sing penting nyambut gawe, sing dihibur terhibur. Mas yo ndledek ngene. Jangan melihat wajah yang jelek tapi lihatlah hati yang bagus. Atine sapa sing bagus iki lho? Ya atine pitik lho sekilo saiki 2.500 kok. Salah. Kamu kur semene-mene lho cah. Kok do protes. Ceh, Ajeng, aku ngundang apa ya? Sing luwes apa? Napa? Jenengmu ki? Nami kula Diajeng Chandra Mulya. Pun jenengan pripun lek ajeng? Diajeng. Diajeng ajeng ki mau. Gelem. Di ki dimaui. Ora diajeng Chandra Mulya. Diajeng ki wedok, Chandra ki bulan. Mulya kuwi sing ngarani dimulyakan. Kowe ibarate kaya wong wedok sing wajahe kaya rembulan lan dimulyakan akeh sing seneng karo awakmu. Alhamdulillah. Rungokno
menawi Mas, akeh sih seneng karo aku. Bojomu Karo bojo aja nuding-nuding kaya ngono. Lah pripun to, Pak? Sing luwes sing kebak ing tata krama. Pripun, Pak? Ngeten niku lho Mas, mugi-mugi jenengan saged ngoten niku. Iki malah jempol ora. Oh, ngono ya, ngene ya. Ngapunten nggih Mas Sena. sabar ya Le, sabar ya Le. Pancen di bojo ayu resikone ya sing ngono kuwi. Nek ya. apal ta sing kelingan ta Mbak Diajeng? Insyaallah nggih, Pak. Siap, nggih. Iki lek sampean ra melu ya ora tau metu, yakin. Lagunya apa to, Mas? Nggih lho. Bliwis Putih karyanipun Mbah Sukron Mbah Suwanda. Sukron. Ya. Ya nak terus nak coba kaya apa nggih tombo kangen. Ayo Diajeng Candra Mulya. Meliwis putih kasrimpong tan bisa ngalih Jaka gendeng bang mikut meliwis putih orang liwise kaya manung secape luwe jatuh kandang jaka meliwis kandang sejedake kandang mendha Raja Brana kasripung jroning pratala Temangser temadati krana mliwis gedhug bisa Luar biasa. Iki mau judulnya apa, Nduk? Meliwis putih. Iki yen kowe kepengin ngerti kehebatan iki Sukron Suwanda. Napa niki? Iki salakon iso dadi pirang lagu. Lah, Iki ya rangkeane saka lakon Angling Darma ya iki. lah nggih. Iki meliwis putih wis sak lagu ya Mas. Lah iya. Isih ana meneh. Batik madrim ana neh. Batik madrim, batik tulis, batik cap. Lah nek jenengan lah nggih remen sing sambung wanci dalu nika to Pak De? Apa? Sambung wanci dalu nika lho. Aku wis ora nyambung ya iki. Tenane. Oh, alah kok dileme ora nyambung Lah kok. lah winginane telepon aku kae. Eh, Pripun Pak Haji? kowe omong kaya ngono ki yen perkara bojomu nesu tak tataki. Nek yen bojoku sing nesu aku kalah. Ayo Bojo- wedi wong gedene semono. Wah bojoku ki anggere nesu mekrok. Ngono ki marane aku terus dingkremi, netes. Lah ning ngoten niku nggih piyayine jenius lho, piye napa? Sapa? Bu Kok jenius piye? Iya lah wong aku dadi sampel make up lho dhisik ya. Iki mbiyen makeup manten bojoku ujian ya iki. Kula, Pak. Modele ya Diajeng iki. Ya dibayar ngono Jeng. Kalau wong bojone dagelan mampu kok ora bayar. Nggih, Pak, dibayar kula. Dibayar. Selawe. Wah iya. Omone arep dikei 50 ning karo culek matane. Oh, ora wong. Nek sing baku wis ya matur nuwun saiki ya bojoku wis lumaku, banter. Nggih, Bu Sri Rahayu SE. Apal wong kulino transfer aku. Aku iki tenan kok. Aku iki dagelan sak Indonesia Raya sing paling tertib aku. Ah iya percaya aku. Nampa dhuwit ki ora tau mlebu rekeningku dhewe ya bojoku kuwi. Napa nggih? Ah, Lah wong terus jenengan lek ajeng medal tumbas
tumbas bensin, tumbas napa-napa pripun? Ya ngene. Jaluk. Anu. Lu tertib, Duk. Tanpa ditertibkan oleh istri saya tidak akan bisa lah iki ya tak omongi ya. Nuwun sewu iki aku ora ngelek-elek ning kenyatan. Seniman dulu itu mayoritas hidupnya tidak bisa berkembang karena manajemennya kurang ketat. Ibarate entuk saiki entek mengko, entuk dina iki entek sesuk. Lah tak siasati kanthi aku ndek bojo kuwi apa-apa tak pasrahke bojoku mergo aku ora iso memanage keuangan. Oh, ngono. Lho iki perlu dicontoh. Kaya ya barang iki kudune matur nuwun dicekel kesi. Lah aku matur nuwun banget no aku. Ki ora dicekel kesi ya ora iso masak. Wah, Hancur ya Reng ya. hancur. Lah ya jenengan ki sajake kok ya ninggal weling terus ki selak arep nendi. Le. Bojomu ben ana obat tidur le. Kulino lek antimu kuwi mbiyen. Allah bocah iki iso ora ninggal weling. Lah apa ngono kuwi? Ki ora ngrasake ta? Ora. Kematian tidak harus yang tua dulu. Oh iya. Kowe aja omong ngono, mungkin sing tak weling kuwi sing bakal disiki. Oh nek ngendikane Pak Yoyo kan ora ndang mati aku. Ngapa? Lah KTP-ne seumur hidup kok. Oh iya ya. Piye to? Tak kira nek pembaruan KTP ra ono, ya iki kanggo selawase. Aku ki tahu lho KTP ku tak gone kecamatan Pak niki diperbarui. Alah sing ajeng nyelaki sampean penduduk mriku nggih sinten pun niki dienggo terus ngono iki. Iya. Wah aku ya dadi kan saiki ya ono berlakune lho KTP ku. Nggih matur nuwun Mbak Dian. Matur nuwun, Sami, Dewo. sami. Wah, saya moncer bocah iki seneng Nggih. aku anggere ana seniwati dadi ngene iki. Iki genti genduk Hani Kusuma. Lah aku sosok iki aku anggere entuk bintang tamu anyar. Ngono iki sinau lho, Nduk. Goleki TikTok-e, goleki YouTube-e. Iki spesiale bocah iki lek ngopo tak goleki men aku ora kewirangan. Sampean apik banget yen joget jaipongan. Nah, nggih. Nyuwun laras, Padha aku ya pas nonton kuwi. Heeh, jogete karo sampean niku. Ora dudu. Pas ijen kok, pas ijen. Loro kok. Ora pas ijen. Ora tau rekaman mung loro ora tau ijen. Nggih. Nyuwun pelok kemawon Mas, nggih. Ya, coba saka intro cantrik niku naminipun. Les sulis pelok. Cakrek. Anu dibuka ngangge jangkrik. Monggo diaturake men khusus mbeksa wae, nggo sing nembang Madang Karabunya. Monggo diaturake saking Saron. Yuk, dados. Kene, Dok. Yo. Bae mirsani, Dok.
jumeneng rumiyin Mbak Ani. Ngabehi to iki. Ngabehi yen tembunge. Heeh. Swara, rupa, joget. Iki sing dingane paket komplit ya iki wis. Heeh. Wis kari iki kes apa COD? Kula pay letter. Oh, peleter to. Waduh Jan. Ya muga-muga semakin berkembang ya, Nduk. Amin nggih pangestunipun. Ditlateni. Aja golek duit sik ning golek uang ya. Napa? Bedane apa duit karo uang? Lah nggih. Beda basa Jawa karo basa Indonesia kok. Yen ngendikane Pak Anom kae, golek jeneng sik yen wis entuk jeneng jenange mara dhewe ngono. Oh, dados senes jenenge riyen nggih. Jenenge dhisik no. Jeneng dhisik Jeneng lajeng. dhisik engko jenange nusul. Nggih. Nek ya untuk sebuah karir aja kesusu omah-omah ya, Nduk. Nggih. Tapi kula pun gadah omah kalih niku ten griya. Iki saiki iki telat ngombe obat kok piye to? Saestu niki. Pun omah-omah kula kalih. Maksudnya omah-omah ki berumah tangga. Oh, berumah tangga. Heeh. Soalnya ning omah kae omah jangkrik karo omah keong dudu ya berarti. Iki salah panitia iki. Oh, salah. Lah jene wong takon adile lak diwangsuli to. Lah nggih. Ya terus ning omah-omah ki ora omah keong, omah jangkrik. Lah napa? Omah-omah ki berumah tangga, omah sing lumrahe dipapan panggoni karo menungso. Ngono, dadi Nggih. aja kesusu duwe bojo sik. Oh, ngaten. Nggih. Ngono. Ya, Nggih. demi karir, tapi kalau memang wis wancine ya monggo. Nggih. Jangan ditunda-tunda karena itu ya sebuah ibadah. Beres. Nggih. Ya. Aduh, bejane sing duwe bojane. Saya Terakhir ya Mas Gareng nggih. apa? Menika lali janjine, ayo dikeroyok karo sinden-sinden Madangkara. Ayo. Dian Mbak Winong, terus Mbak Tri Hastuti Retnowati. Dadan ayu-ayu tekan kene ora nonton wayang ngopo ayo. Apa wi? Lek engko bengi dhewe bekerja tenan doan engko bengi tenan. Heeh. Kabeh bekerja. Ayo. Ya Pokoke engko awan turu lho Mam, engko awan. Yo coba ayo ngadeg kabeh ngadeg. Mbak Dian, Mbak Tuti. Lah iki diajeng ki. Lah wis nembang no ora apa-apa. Urung-urung. Kowe arek di. Kowe yo kowe maju. Piye? Maju kene. Maju rono to. Aduh, wah. Sinden matane becek. Kena tenan to, Reng? Widak tenan kok. Pas tungkae. Lha ora apa-apa dipidak sindani ora apa-apa nek dadek neh. Widak sinden memangnya aku ndok, tidak. Lah kan duwe ndok. Oh, ora maksudnya iki mateni dak ndok kae lho. Tindoke aku ndelaki. Apa? Lah hani. Aja Ora pareng ya. aja didelok kok ndak ora netes. Wis kopiorno. Kopiori degan kok. Sepurane ya, Dek. Aku pecicilan ya, Dek. Kan biasane ya ngene iki. Kadung loro kok sepuro. Engko tak tambani neh. Hah? Kok biasane kok tak tambani. Iya bonus ya. Iya. Iya. Monggo dalam lagunya Lali Janjine ya diaturake bareng-bareng. Monggo to, langsung kemawon. Diadios. Ayo, manggut-manggut. Oh. Lima minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning taman lagu. Lan kiling sing srengenge.
Ya kon kendangan jaranan lho sing telu numpak jaran ki numpak belo dhewe ning. Iki Sia-sia ora. ora ngono iki sebagai contoh. Contoh piye? Papat wae ora iso padha. Heeh. Aja meneh wong sing sak pirang-pirang sak kota utawa sak kabupaten. Iya. Ning omase ora padha ya tetep bersatu sak grup. Betul. Nah. Perlambange Bhinneka Tunggal Ika kae. Bhinneka Tunggal Ika. Iki ora beda pegawe PG Rejo Agung kene. Nadyan piyayine pirang-pirang ning bersatu demi kemajuannya PG Rejo Agung. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Tetep ngaturake selamat sukses ya Mas Gareng kagem Nggih, keluarga Mas. besar PG Rejo Agung baru ing Madiun. Amin. Mugi-mugi sembodo Kang Jinangka Amin. rahayu Kang tinemu Basuki ingkang KSD. Amin amin amin. Kathah lepat nyuwun gunge samudra pangaksami. Nggih, amin. Matur nuwun Pak Gareng.